Broto gak oleh omong-omongane Broto gak kedadian koyo ngono. Anjene Wiro gak nerima lho. Nek kopi iki sampe ngono tak gawe rusak. Kowe enak, Broto. Sing ora aku dipercaya marek Wiro. Dadak aku gak dikei apa. Iki dipempiakno. Upas Wiro. Sak kanca-kancane kabeh nguber marek aku, ya. Mumpung durung aku tak ngamanno awakku supaya slamet aku. Woi, waduh. Bapak Mail. Siap. Kasus ini tidak bisa dibiarkan, Pak. Siap, Dan. Karena Pak Wiro sudah berbuat yang menyalahi aturan. Sudah melanggar KUHP, Dan. Ya, oleh karena itu kita harus bisa menangkap Pak Wiro. Siap, Dan. Mari kita tangkap. Mari kita tangkap. Pak Wiro, Nggih, kula. Anda sudah terbukti bersalah Nggih, nglakoni mawon. terkait perusakan kebun kopi yang dimiliki oleh Bapak Broto. Nggih, Itu sudah terbukti. kula semerep, kula manut sampean beto teng pundi mawon. Monggo. Maka dari itu, Bapak Mail, cepat masuk penjara. Dir, Ya apa Mas Jabar? Aku bingung Bingung ya? Bab apa Mas? bab masalah kebon kopi sing sakmono mbane. Hasile babar pisan gak ngerteni. Apa meneh sampean Mas? Aku dhewe ya ora mateni bab kahanan masalah perkebunan kopi. Ngono Mas. Apa meneh aku? Lah mangkane iku setitik pun durung tau rasane pedis pahit legine. Sing ngelola kaya-kaya iki sembrono. Sembrono. Maksudnya sembrono gak tahu ndodono hasile kebun kopi iku. Lah iya. Wah, lah iku Mas. Nek ngono iki apa iki Mas? Lah nek ngene iki terus-terusno, terus ya apa ngene iki? Lah awak dhewe sing kesusahan Mas. Lah mangkane iku. Terus duwe ide apa maning? Kira-kira, Dir. Aku sampai bingung bab masalah itu. Tak saya aku dhewe malah bingung, kei saran yo apa yo bingung iki Mas. Ngono. Ngono. Heeh. Mas, Sing
Mbak. Sampai nyedek. Kejak, Mbak. Ngapunten wonten mangkon. Kenalan. Oh, Jenenge sampean sapa? kula Sarinten. Sarinten. Kenalno aku Jabar. Oh, nggih. Wonten napa nggih? Oh, nggih sinten? Oh, nggih. Adikku. Oh, Iki Mas kok. Oh. Sampean iki jare nang ndi? Oh, ajeng ngeten nggene bapak kali ibu. Bapak nang iki. Nggih. Sarinten. Sampean iki anake sapa? Kula. Heeh. Kula yugane Pak Broto. Lah, mboten wonten urusan kula tak mriko celak sonten. Oh iya, enggak apa-apa. Hati-hati, Mbak. Nggih. Hati-hati. Kena-kenae. Lah, iki Mas. Iki mestine sampean perasaane ya apa? Ya apa perasaane sampean? Aku bareng kepethuk Sarinten. Aku duwe rasa tresno, duwe rasa cinta. Iya. Nek ngono gak usah suwen, Mas. Karepmu Nglamar ning omahe. ngono ta? Ya iya. Gak kesonal budal. Budal. Lanjut tonggo-tonggo nyele meja kursi gak dibalekno. Nek gak ana wong jukuk ana sing repiak-repiak. Biasae nek nyele ku wajibe ya balekno. Ngene iki jukuk-jukuk dhewe. Meja wis gak dibalekno. Ngene kok nek ana jeragat. Tau nah, gawe karo pimpul salah. Tapi wong boten Bu. Niki lho tanggi-tanggi. Nek ngampil kursi kalih meja pun bangsulaken niku lho ya napa sih? Wong nyilih ku ya wajibe mbalekno. Lah nggih. Lah umpamane ora dibalekno nang dijupuk, umpamane nok tamu piye? Kula niki wau lak sampun matur kalih ingkang ngampil nek mari nyilih iki nang balekno mergo nggo jeragatku iku wong penting. Tamune lunga teko. Iya ya gutek ngoten. Nyatane. Kok dipaksa aku nete-nete matur siki apik kula. Goleki dhewe. Nggih. Ning aja ngersula. Boten. Aku pengen rembakan karo kowe, Tet. Rembak. Sebab nek ngomong karo bapakmu mesti gak bener. Lah, mun lerese bapak ning dus pundi sih, Bu? Aku iki ya ora ngerti pamikirane bapakmu. Ngomong karo aku iki ra sependapat. Ngono. Lah, nek mbon sependapat niku lah boten asal usule. Ya mesti ae. Nek karepku, ayolah mlaku sing jujur. Nggih. Ya. Nggih. Anake dhewe wis rabi. Nggih, terus? Wis duweni putu. Nggih. Mbok yo ngerti ya. Kadhaane anake iki kekurangan. Nggih. Mbok yo ngongkon kowe ngeteri bantuan mrono ya ora. Lho, nggih. Ning Panjang umur, Nduk. nggih. Pak kabare ya apa sampeyan? Alhamdulillah niku wae enggal mawon dipun raosi kali Ibu. Urane Bu mboten beton napa-napa. Ora apa-apa. Kok panjang umur kok niki mang?
kangen jenengan. Ya padha wong tuwa ya kangen anak. Bapak ten Biasae Kok kuwi ambek mawon. kok baik mau Kang Darmo ning sawah, mbu ning sawah mbu turu aku yo gak ngerti wong aku teko rene. tet mlebu tet. Nggih. Tulungno bapakmu. Dompetku nggo tas ireng. Dompet coklat jon rene. Ngoten. Heeh. Tak lungguhke pekul kula wong mlaku ing griya. Sakno aku, Nduk. Kok gak mentolo karo kon? Nggih bae wonten uwas kula nyuwun nggih. Iso. Ojo ngomong ngono, gara ibu. Lho, ibu kudu ndrendel ae lho nyala awakmu. Kenapa-napa. Iki wong nggih pas kentekan ngoten lho, Bu. Ibu sehat. Sehat. Alhamdulillah. Perlu apa rene, Nak? Ngomong terang-terangan nang wong tuwa, aku ibumu dhewe. Badhe ngampil yatra lek wonten. Walah, ora usah utang. Nang wong tuwa kok ngomong utang. Aku gak teko nyawang awakmu ten. Ngene ngateko gak Bu, ngapunten kula mbon semret dopete jenengan kula pilih yatra kula manrumin. Nggih ngapunten sak wontene niku mawon kin. Kula terambil piye kok mawon. Pun ndelik-ndelik king bapak lek maringi kula. ora wong tuwa maringi anak kok. Ngomong ngono. Ngomong aja nangis. Mesakan tresno, Bu. Apa anakmu? Ket wingi teko kula kei telo godhokan to. Apa? Telo godhokan. Kamu bayi ngoni telo. Lah Kang Darmo menika mboten kerja. Ibu gak kurang panganan. Nak kan kekurangan apa-apa lah ya teko rene. Diparingi karo ibu. Kula suran kula pun rumah tangga. Mboten paten nek kalau yang sepot lho. Kedosan ibu nak. Ono anake kekurangan mangan wong tuane turah-turah. Ora maringi kedosan aku. Kenapa-napa kula ki sering repoti jenengan. Ojo wedi karo bapakmu. Eneng aku nang. Butuh apa ae lapor nang ibu. Aku tak gawani duwe, tak gawani beras. Tapi kan bapak sing ngajak So. Anakmu teko, Pak. Ya Pak no. Senenge wong tuwa anak teko kok ya iso dikapane to kangen ta yo piye? Wong tua tetep wong tua. Anak tetep anak. Nek anak manut pranatane wong tua, mulya uripe sugih. Tapi nek anak gak manut tatane wong tua, kere. Sing wis ya wis, Pak. Barang wis kaya ngene. Cukup. Pun ngapun tambah ning iki. Apa? Kangen niku ayo gane nedon elon tok kok digojok. Bah mangan telo, bah mangan kecobong. Urusane. Yang penting kamu di sini sebagai ketibal, sing tak bayar tenagamu. Duit yang jalan. Mungkin malah ki kok Kok ya aja kaya ngono to, Pak. Mesake lho putramu kaya ngono. Cukup. Apa maneh tangga-tangga sing melok guyu. Tak kepyok duit. bayaran 130 kok piye. 10 juta. Uang. Duit, uang. 10 juta naik doke sampe klali. Bah. Wis suwe, Nduk. nggih iki, Pak. Kek kowe nang bale wis nang bapak nganggo sandang penganggo kaya ngene. Ambune ra ngatur nyaut. Rupamu gak ngalor gak ngidul. Bahagia.
Seneng. Iya. Alhamdulillah kula bahagia kali bojo kula. Coblok. Biyen bapak ngomong apa? Aja mbok terusno oleh bojo wong kere. Nek bojo kere selamanya kere melarat. Aja ngono, Pak. Cukup. Wong ngomong karo putrane lho kaya ngono. Mergo anak gak kena dilingno nek kedadan kene demek nang wong tuwa. Wurung tan wurunga wong tuwa sing dadi gawe. Tapi senaosa bojo kula menika kula tresno lho, Pak. Tresno. Sampai di sini pintu terbuka, pergi. Pak ngoten kok, Pak. Kula mriki namung nyuwun bantuan kalian jenengan. Kula mboten mandang anak kula kalih bojo kula. Nek kula nyuwun tresno menika untuk panjenengan bantuan Sarinten. Yen to kowe manut prataning bapak ora kene uripmu. Nen kaya ngene kowe njaluk. Ngerengek lo getih bapak enggak punya belas kasihan rasa welas barek dapurmu. Aja ngomong ngono. Cukup. Sepisan maneh muak jemu kekeluaran keremu angkat kakimu. kula sing salah. Panjenengan lembaku. Tapi kula tresno kalih bojo kula. Aku ngerti, Wong tresno ora ana tokone. Tutupno seneng-seneng senajan toko kowe iki ora seneng uripku. Beres bapak kok. Ora usah dilebono kuping. Dilebono kuping kiwa ditokno kuping tengah. Iku ora siji kuwi Sarinten. Karepmu bener tapi salah kanggo ning bapak. Apa bapakku tega mentolo? Suatu pelajaran. Nek wis nemen urip kere, mau dan tidaknya jaluk pegat pada bojone. Bila perlu, aku mengeluarkan biaya untuk memisahkan Sarinten barek Darmo. Aja ngono dosa, Pak. Sarinten karo Darmo kan wis duwe anak. Lah nek kok pegatno kok anake sapa? Gak kualat. Broto wong sugih milioner, nek ngangkat putus itu gak bakal urip sono. Sing penting manut barek tatane wong tuwa. Ora ana tinane wong tuwa gawe sarane anak. Wong tuwa bahagiano sing mesti. Ya to? Wah, kok korup. Sampeyan niku aja ngono. Tak ewangi ngalah-ngalah lho, Pak. Iku yo anak sampeyan yo anakku. Sirep, ana tamu. Ya wis temonono dhewe aku tak mlebu. Pas sukatan untuk tamu istimewa, sediakan yang enak dan enak. Nggih. Kula tak mlebet. Oke. Monggo pinara. Monggo pinara. Enggak usah. Gak usah. Oh, Den Jabar kali Den Jabir. Kok janur gunung? Diko sowan nang rombok kula. Wong terus terang, Mas Jabar.
Pak Broto, Nggih, Den. Nggih. sampean ngomong sing jujur. Sampean ngomong sing tegas. Apa bener sampean duwe anak wedok sing jenenge Sarinten? Nggih, sadene ku anak kula. Asli anak kula, Dek. Anak sampean dhewe. Pak Broto, Sampeyan kok nyeleneh takon masalah bab anak Sarinten anak kula. Enten urusan apa? wis poin ae. Aku duwe rasa seneng mbek anak sampean. Saumpama gak sida, Oh, sampean kudu ngerteni. Kebon kopi sakmono mbane, saumpama lamar aku ditolak, cukup sakmono sampean. Gak usah digarap. kebon kopi dicabut. Tak cabut. Nek tak wenehno, Sampean garap salawas urip. Pak. Nggih. Den, dinum, monggo dinum. Bangsat. Kundet. Dalem. Masa kabeh iki lho. Napa? Kamu jangan mengecewakan. Den Broto, Nggih. kurang terpandang. Lah, Nyuguhi aqua kosong tanpa air. Rumangsamu. Astagfirullah niki kosong ta. Kula sengaja ya, Pak. Sengaja. Nek kaput kula pendetaken mawon. Masuk. Samu. Dan nek ngoten bila perlu minggu depan sah pernikahan Sarinten kalian nak Jabar. Pak Broto, omongan sampean tak ugem. Tak cekel temen. Nggih. Pajero di luar menanti sampean. Pajero, Masalah biaya ragat saya ngurus. terima kasih. Wisi. Siji sini jalan aku bisa mulih anak. Nek kepara pegatan barek wong kire kecil. Sing penting Sarinten kudu pedhot barek karma. Kaya iki mang rekane bisnis sampean ta, Pak? Siji bisnis ngerteno. Kebun kopi sak menumbane lek wong tuane Den Jabir. Dia mengharapkan Sarinten kudu dipek bojo. Nek gak tekekno, melarat kiri gak iso garap kopi ya. Jelas tak kekno. Sampean iku lho, Pak. Sarinten iki wis duwe bojo, wis duwe anak. Lho terus sampean nampa lamaran iki lho. Urus aku. Kon wong wedok nggon mundu nguri. Neraka katut swarga nunut apa jare wong lanang? Terus Aku nang bali wis mene Sarinten tak keblok dhewe kudu pegatan barek darmo. wong tuwa minger keblate. Muga-muga Sarinten ora gelem nuruti karepe bapakne. Napa, Ket? Lah, bapak niku wau teng pundi? Nameningmu. Terus manten diusir kok mriki lah napa? Nameningmu ngrondeng kongkon pegatan karo Darno. Aku lak mesakno si anake. Ning. Iya. Dikeken pisah. Heeh. Wah, kuwalat temen rek. Ya muga-muga ae dongakno kuwalat. Aku ya ndongakno kuwalat. Ngoten lah. Iya. Ayo didongakno ningmu. Nggih, dongakno sambil bledek ae. Wis, Ngojo gendakmu. ayo rono. Nggih, Ayo. monggo. Tak jagongan karo koncone neh bojoku. Apa yo gak mikir anak wis sakmono gedene. Apa maneh tresno saiki wis joko. Lah ya sak waya-waya ono arek wedok diarep nopel gak kudu diake.
Wis gak usah mikirno aku ta, Mak. Aku iki ya cek sehat, cek iso golek kayu. Sampeyan lah apa sih sedih ae, Mak? Lek sampeyan sedih aku iki melok sedih, Mak. Tris, sampean iki wis gedhe lho, Le. Apa nang atine sampean ku ya ora kepingin duwe rasa seneng karo arek wedok ta ya apa? Sik durung ngono, Mak. Lah lek sik durung ana ya alhamdulillah mak gak bingung. Tapi lek moro-moro awakmu kandha mak karo bapak, mak aku seneng arek iko lamarno. Lah terus mak kudu golek dhuwit nang ndi Le, ayo. Wis, Mak, aku gak mikirno iku. Pikir aku iku ya nyambut gawe nyenengno sampean. Wis mumpung kayu iki mang jek tak dukno gurung tak ketoki cilik-cilik, Mak. Sampeyan cek gak kapok. Engko cek arek masak sampeanku. Pipiyen ya Le kumpung panase ganteng. Mak, wis aja sedih-sedih, Mak. Sarapan Le telone tak godhog maneh sepurane mak ya nak ya. Yo, Mak. Bapakmu ngenge ana. Wah, umur 17 kok awake gedene kaya ngono, niru sapa? Lak yo ngono anakku. Dunya tak pangani telo, tapi kok awake tambah lemu. Lah yo Bu, yo apa sih Bu? Pangani sego ae kuru, pangani telo tambah lemu. Alhamdulillah, Bapak purun mriki. Anane aku gelem rene penting, sangat penting. Wonten napa? Omahmu bocor kabeh kaya ngene. Heh? Sing penting saged damel ngiyu, Pak. Apa gunane bojomu? Kayak semenakno. Nggih tiyange nggih ngenten iki medal matus-matus rencang nyambut-nyambut damel napa ngoten, Pak? Mleman, Nggih sak wontene. sarinten Nggih. cekak aos tekaku rene. Timbang uripmu kaya ngene, bapak izin di anak kaya ngene. Sementara kon kudu pisah barek karemo. Pak. Kula pun sanjangket awal, Pak. Kula tresno kalih bojo kula senajan oleh kula kere. Senajan kula mboten saged mangan sego ben dina ning kula tresno kalih bojo kula, Pak. Bapak izin. Bapak wong sugih, di anak kaya ngene rasa mangan. Kok gak iso nulung? Wong sing seneng, hah? Mesakno sing gak seneng barek bapak. Wis ruane kaya ngono kok dijarno gak diplaur. Sepatah kata aku bicara jangan ditolak. Nek bojomu gak kuat, ya toh, megat barek awakmu. Gantine surat pegat tompo. Malam minggu pulang. Pak maksudnya apa niki, Pak? Pak. Maksudnya apa? Mungkin iki dalane. Tresno wis gedhe. Lek terus urip koyo ngene aku wis gak kuat janjane. Ora perkara aku, wong aku ya wis tuwa. Tapi Tresno sing tak pikir. Enggak tahan. Asyo urip sing koyo ngene to. Gak isi karo tonggo ta. Kamu, Yo, sampean teko ndi? ya teko nyambut gawe ten. Oleh duit. Dimang sepi karo penggawean ten. Yang sawah-sawah kono melok-melok buru-burung galeng ta. Ngaret-ngaret pari kan usumi wong panen. Sampeyan bocok nemen-nemen kok kang oleh mugas apa-apa iku. Gak kurang-kurang oleh ku golek penggawean ten. Tapi gak ono wong ngejak aku. Lho sampe dadi wong ki sombong kok. Aku tuh umurnya sombong karo wong. Lho kapan hati kok ngontonggo ya ora gelem sama melok ngarit camo. Gak, ndak ku loro, sisir aku ngene, alasanmu kono ajak wong nyambut gawe, Kang. Ya gak alasan ngono ten. Kon iku ya penggawe aku ya ngene, sing penting kon iso tentrem karo aku ngono ten, gak usah ngurus tangga-tangga. Ngono. Ya,
Kangmu aku tak omong ya. Ngomong apa? Cek to aja gampang muring-muring. Pitung ku sing apik wong pitung karo bojo, kaya pitung karo musuh ae. Ngomong ta rungone? Aku mau metu. Aku nang wong tuwek, Kang. Terus Aku takon karo wong tuwa iku mau. Sajane urip kula 17 taun iki kok kelunto-lunto nu kenging napa to, Mbah? iya. Diitung-itung temune awak dhewe ku elek, Kang. Terus Mari ngono sarane mbah iku mau. Awak dhewe kudu pegat syarat. Pegat tapi syarat, ora pegatan temen, Kang, pegat syarat. Engko iso balen cek rumah tanggane iki cek enak maneh ngono lho, Kang. Aku bingung ta ya apa? Wong pegat syarat. Lho, iki jarine mbah iki ngomonge ngono, sampean iki kudu nglakoni pegat syarat. Engko rumah tangga sampean iso enak, ngono, Kang. Dan kon rumah tangga mbak aku pirang tahun, duwe anak situ kaya ngono ya gak tau geger kok saiki tumbuh-tumbuh. Kepethuk aku kok ngomong kaya ngono jeten. Mergo aku ki wis mikir, tresno iki wis gedhe, Kang. Saiki ngomong durung seneng wong wedok, wong jeneng arek lanang. Dilungkas lek umure genep 20, mesti mripate wis lirak-lirik karo wong wedok. Lan awak dhewe kudu cepak biaya, Kang. Iya, tapi nek awakmu ngomong sing kaya ngono umpama anakmu krungu ya apa? Wah niku lak bendina ngremeng gak tau ana enak-enake cara guneman. Mongkone nek ya apa sampe gak krungono suarane wong ana njaba ta. Ampun sampean kemetu wae, cek krungu omongan sing gak kena, cek krungu omongan sing gak enak. Iku kulino awakmu iku ngrungokno omonge wong. Wis ngene iku wong iku. Kok dadak gatekno omongane wong. Kalau krungono piye sih, Pak? Penggaweane kowe itu penggawe nang pasar. Sam gak krungono suarane wong ta. Swara sing ya apa? Sampeyan garo ta, nek ibu sampeyan kok ngondol saiki. Hus, digawa wong alur kidul. Lambemu aja ngomong sing gak karu-karuan. Ngamula sampeyan niku. Ana tamu. Kok dhuwur dhewe tamu lho. Lah ya terus masih dolan nek mlebu nang omah dhewe ya tamu. Lho, awakmu so. Lungguh Dik. Kene. Lungguh. Kok dungaren awakmu? Sesuk kowe tutuk omahe Cacak ana gawe napa? Ya aku njaluk sepuro sadurunge aku ngaketno mendayo nang sampean. Heeh. Kondo-kondo ta. Aku ngesakno karo Trisno iki ya. Sing ngesakno sing ya apa maksudmu? Ibune saiki gak omah. Loh, tidak ta. Nek ngomong ya apa? Sik, kaya bener maneh penapan sapasang niku. So, lek ngono bener omonge Mbak Yumu, omongane wong-wong nggo pasar. Bojomu iku bendina diendang-endeng wong lanang. Bojomu ngono tumindak sareng jarine Mbak Yumu. Nyatane ya bener saiki wis minggat bojomu. Ya apa? Ngene lho, Dik. Awakmu dadi wong lanang sing tanggung jawab sing temen. Awakmu ya wis anak-anakmu ya wis gedhe, terus wayah rabi. Karo mbak rabi ku bodhone akeh. Bendina nganggur sapa kok wedok sing betah. Apa maneh bojomu yayu gak lele-arek. Nyatane apa nek ucul ngene iki? Kamu ora tanggung jawab apa nyambut gawe sing temen. Mbok muli mbok apa? So, Wong karo ngono pegang sampe ucul. umpama awakmu nganut kandhane Cacak sing ndek rikala semono, awakmu tak kongkon dadi wong sing akas, sing iso nyukupi kebutuhane keluargamu, gak mungkin di ana kedaden sing kaya ngene. Lah lek wis ana kedaden kaya ngene terus ya apa nasibe anakmu? Apa kon gak ngesakno anakmu iki? Gak tambah suwe gak tambah cilik, tambah suwe tambah gedhe. Lah lek wis kaya ngene terus kon kate lapo? Cak, Iya, Sob. aku eling gak ana wong tuwa ya tak gandine wong tuwaku ya sampean ya. Ana benere iso kon ngomong.
Nek ngono aku tak pamit anakku, Cah. Aku tak budal nyambut gawe. Yo, cara berubah saiki, di hatiku kok gak ingin-ingine. Dadi saiki wis mulai musik pikiranmu lek wis ana kedandelan kaya ngene iki. Awakmu kate budal nyambut gawe, anakmu mbok titipno nggo kene. Iya, Cah. Ya. So, kanggo nebus kesalahanmu. Bukteno nek awakmu lek wong sing lanang sing sejati ya. Piye? Berubah kok tak bojomu minggat kok tak takut berubah. Terus jangan dijaluk-jaluk nanti. Tris, Pak, Bapak njaluk sepuro rek ya. Dina iki awakmu tak titipno karo Cacak karo blikmu. Bapak tak budal nyambut gawe. aku pelok, Pak. Aku wis ditinggal ibu. Saiki sakate sampean tinggal. Aku urip ambek sapa, Pak? Kok setun temen awakmu nangis nang ngarepe paklikmu karo bule. Kaya aku gak tanggung jawab, Tris. Ya tak nak. Dongak-dongakno bapak nang oleh penggawean sing enak. Nek wis oleh penggawean enak, aku gak lali karo awakmu, Tris. Perkara ibumu, menene wis bapak. Urip enak ayo bareng-bareng digoleki. Mula dina iki, Tris. Wis aja kuwatir tak elokno palikmu karo bulekmu. Nek dina iki bapak budal nyambut gawe Tris ya. Kerasa-kerasa nang. Iya, So. Aku njaluk pamit karo sampean, Cak. Iya, So. Aku nang oleh penggawean, aku kepengin warga anakku. Iya, So. Sing hati-hati welingi Cacak ya. Muga-muga nang keturutan apa sing dadi kekarepanmu, So. Pangestu riko sing tak jaluk yuk. Aja lali wekasi bapak. Elok golek karo balik sing hati-hati. Ya. Iya, So, sing hati-hati. Wes. Gak usah nangis. Gak diterusno nangis ya. Budal nyambut gawe dengan ala rezeki dengan ala penggawe. Tega-tegano bapakmu. Dal muga-muga oleh penggawean sing pernah iso gawe enak uripmu ya nak ya. Lah, saiki awakmu melok balik karo bule, kon kudu sing anut ya. Umpama wis ana pangan ya ayo dipangan bareng, gano ayo poso bareng-bareng ya nak ya. Ayo nang buri. Kurang ajar arek iki gawe repote wong tuwek. Nek kate nang Pamitan itu lho. Ngene lho, Pak Lek. Bule sepurane sing akeh. Kapak-kapakno aku. Urip nang gone omah.
kaya ngono tur urip nang nggone omahe Pak Le Bulek yo gak kerasan. Le, Aku tak golek penggawean, Le. sik ta lah. Kon manggon kok omahe Pak Lik iki apa kurang? Lek ku ngragati awakmu. Senajan toko iki anake dulurku ning wis tak anggap kaya anakku dhewe, Sutrisno. Pak Le, Iya, Nak. aku wis gede. Sopo sing karo? Aku dhewe iki wis wayahe golek penggawean, Pak. Iya. Aku tak belajar mandiri. Tak golek penggawean ambek golek ibuku, Pak. Gara-gara awakmu iki. Lek ono apa-apane kon, nek ngono ayo ditututi pokoknya. Lan di meja kursine iki lho endi? Lho alah. Nek namine tiyang tresno niki wong semerep lorian kan soro. Kudune digolekno pembantu. Mboten bojone didadekno pembantu ngene. Gak masalah sampean golek pembantu paribasane 20 sampai 100 gak apa-apa. Tapi aja ngene kursi meja gak ono wong lanang teko. Terus Wis ayo. lho bukane maido. Menimben meja kursi ditata sing apik. Nek ana wong lanang teko kerja, aku tak mlebu dhewe. Tak kate ganti klambi. Ya, Nggih. aku semtudut ae iku. Salahe aku dibentak-bentak kok. Ya kudu tak lakoni urip kaya ngene. Senajan aku gak tresno karo wong iki. Tapi bot-bote anak. Aku kudu mentolo karo iki. Kabarmu piye kowe saiki le? Monggo. Kula badhe niki badhe pendamelan. Penggawean opo nek kene gak ada penggawean lho, Le? Beke niku kaya nyapu-nyapu ta. Ya putih suket ngoten kula purun. Bu! Aku tresno, Bu. Anak sampean. Ketemu aku nanti. Duh, Aku gak kenal karo sampean. Bu. Aku tresno. Anak sampean. Jenenge Tresno iku akeh. Sampean saiki omahe gede ya, Bu ya. Soge sampean saiki. Bapak goleki sampean, Bu. Oh, bapakmu sik urip. Sapa jenenge ibumu? Sari Ibu Sarinten. Sampean salah. Jenenge ibu dudu Sarinten. Lah sinten? Jenengku Sari. Bu. Iki nyoto-nyoto iki sampean Ibu. Duduk. Iki ome wong sogel. Sing sopan titik. Dodok. Gak tau diajari wong tuamu ta. Gak tau di sekolah no? Hah? Sampean kok mentolo, Bu? Bare aku koyo ngene, Bu. Duduk sana duduk kadang gak mentolo kenapa? Kon duduk apa-apaku. Apa ngene carane bapakmu dedek awakmu? Teko nang omahe wong soged dikon ngemis-ngemis ngono. Kanggo alasan golek penggawean. Kok apik? Aku iki anakmu, Bu. Sopo sing ngomong anak? Kok mentolo koyo ngene sampean, Bu?
Nganti turun bali. Wis oke koyo ngene sampe lali barek aku, Bu. Aku gak pernah kenal karo awak. Iki nek pancen kekarepane sampean kok ngono, Bu. Tak dongakno slamet sampean nglakoni urip. Aku nyuwun pamit. Lapo si rame-rame, ana siket nyopo jas rame-rame ana apa-apa. Iku mau ana wong ngamen, Mas, nyanyi melas ngono aku sampe nangis. Ngono kok ruwame. Lagune garene nang atiku nelongso ngono lho, Mas. Ngono ta. Temen ta iku? Iya. Loh, ana dayo. Takon iki. Sampeyan iki sapa? Tanpa permisi ngomong paribasane ulono kresek-kreseke, Pak. Aku Derma. Bojone Sarinten. Sik Mas Jose. Donongno masalah iki. Temen ta? Sampeyan iki teko-teko kok ngomong aku jane bojo sampeyan iku teko ndi asal. Lah, Ana bukti surat nikah? Den. Kok apik lakuamu, Den? Oh, jelas apik kelakuane saiki kok. Blegermu menungso, Den. Tapi utekmu kok kewan. Kon lali karo aku gak apa-apa. Ilingo, iki anakmu, darah dagingmu. Anak teko ndi? Anak turun karo aku. Turun karo awakmu. Demo ini kok kowe. Lek pancen awakmu ku wong tuwa sing ngerti karo anak. Kudune arek cilik nangis gak iso mangan atimu kedocok kambut gawe golek pangan. Gak lek awakmu. Jagongan karo kancamu ning pos. Aku nggendong bayi nyusoni wetengku keluwen. Tau ngerti awakmu? Dan pinter ngomong kon ya iki. Kon lali kebian donya sakmene kae kon. Mergo sangi kebajute bojoku. Kon tetep bojoku, Den. Gak. Gak iso. Gurung ono surat sing pegat sing sah gurung ono. Duit tak kei sakmono kae mbok delen. Mbok gawe apa? Tak gawe ngene anakmu. Oh, tibane gak iso ngimang anak-anakmu lek gak duit teko aku. Teko dodol awak karo wong lanang liya. Gak ngono carane, Den. Tapi kon sah nek ngekei dhuwit karo aku umpama tak gawe kenangan wong liya. Gak pantes, tapi nek tak gawe ngene anakmu dhewe. Kowe ono pantes e. Ora pantes sampean disebut wong lanang. Pantes dadi wong wedok. Copoten sarungmu, nganggo aja. Aja ngomong sing ngono. Apa? Wis gak apa-apa. Perkara Sarinten ibumu kok ngono. Loh. Apa? Sing jelas aku gak nrimakno. Gak nrimano sing Nek apa? dulurku Jabar mbok pateni. Terus nek gak nrimano kebudanmu kate lapo? Nyawa dibales nyawa. Aku. Terus epre-epre ombro-ombro kriwen gedhe dadi grojokan. Kon nango pakunjarane Pak Demu. Susulen. Ibumu tak tututane. Dan Sarinten ojo mlayu. Alah,
nemoni wahaya, Mbah. Cek, aku takon bare awakmu. Sapa kon? Kula tresna. Trisno? Anak sapa kon? Putu jenengan, Mbah. Bapak nemoni wahaya, Mbah. Awakmu. Nggih. Putuku nak, putuku. Nggih, Mbah. Bapakmu kena wahaya. Nggih. Masalah iki. Ayo, doain. Sapa? Oh, Darmo. Sajake mlakumu nggawa lading kaya wong jagoan, Cilik. Boten kaya wong jagoan, Pak. Sampeyan iki lho, Pak, kok apik. Sarinten sakniki lali kalih kura ya mergo sampeyan, Pak. Rumangsa. Apa sebabe sarinten gak gelem bar awakmu kon dadi wong lanang kurang tanggung jawab, kurang iso nyenengno barek wong wedok. Sakmestine nek montah anakku. Boten kurang-kurang nyambut gawe, Pak. Tapi nek rumah tangga kula mulai dereng nggak ada anak tresno sampai sakniki mboten nate tukaran. Ganok dinane wong tuwa nyarakno barek anak. Ning kebatut awakmu, aku sakno nasibe anakku. Ngesakaken nggih tapi mboten ngoten carane, Pak. Kate labuh kon. Kula mboten trima. Tuwa wani sembarang. Pun nyalaken nek anak wani karo maratuwa. Iya, kowe kapan kok. Iki sapa? Maratuwa kula, Pak. Maratuwamu kate mbok kate. Nggih, perbuatane mboten karu-karuan. Kula digeken megat. Masalah iku aku bingung. Aku mlebu penjara teko iki. Yo besanku. Kang, nek kaya ngene kedadane aku njaluk sepuro barek peno. Reh dene rikala semana peno melok bejuang bumi kendom sing tak garap kopi tinggalane Wedana teko Londo. Lah awakmu lak ro sing soro iki aku. Iya, Kang. Ning apa awakmu kok gak iso mikir iki besanku, iki wong liya, lak kudu mikir sih awakmu. Aku jek ndirasa welas apa sebabe peno gak tak kei tapi anak peno tak pek mantu. Domak gak iso nyenengno barek anakku. Jengkel aku, Kang. Sampai mbok kongkon pisah. Iya, Kang. Sampai ana kedadan sing kaya ngene iki mang, awakmu lho. Nggih napa kan? Kang, anakku kedaden kaya ngono, mau aku njaluk sepuro. Ya apa isane waras, Kang? Nek wis waras tetep dadi bojomu. Aku gawekno omah awakmu mbandani biaya bar awakmu mau. Tapi mun owah bojo kula niki lho mun owah. Lho kok kan Ayo gurung kelon. Awakmu wis ana ya. kadang kata tiyang ngejak kelot. Awakmu wis eling. Pengen. Enak gak apa-apa. Napa kata Pak? Jandene. Pak ini napa? Wah, owah temen sarinten iki rek. Gak, aku gak awak, aku bener kok. Nduk kan biyen lak wong waras ya, Nduk. Mboten. Gak waras. Gak. Ya iki waras kon. Waras, Nduk. Aku gak salah. Kang Wira, sementara lakonono aku tak petung nganggo dhuwit supaya peno metu saka pakunjaran. Aku nggono. Aku sing tanggung jawab, Kang. Pancen aku sing luput, aku sing salah. Iya, Kang. Iki bibit kawite teko awak. Iya, Kang. Ya wis tak lakonane. Taun rong taun tak lakonane. Aku wajib ngetokno brek riko, Kang. Ngono ae, aku Iya, matur nuwun. Iya. Monggo. Ya.
Kene, Dik. Bapak njaluk sepuro bareng awakmu nduk. Koro-koro peno iki, Pak. Reh dene bapak rumangsa isin nganti ketilap kaya ngono ala tanpa rupa iki rohku. Mula rumah tangga sing apik barek darma. Anakmu didikin sing apik kepara biaya bapak sing tanggung jawab. Gak apa-apa ta, Pak. Gak apa-apa. Mulane kena kanggo pangiling-iling. Iya ya, Pak. Kon iso temu karo bojomu maneh gara-garane Sarinten Edan.